salam dari kami Woko Channel. Piye to ki? Wis to manut aku. Pena. Panggah oke. Urip ning alas yo ngene iki lho, Bolo. Nah, ngene lho. Rekese tebu lho. Rekese tebu yo ngono lho, Bolo. Omah-omah alas yang ngene ya. Rekese tebu ta kira lah. Rekese tebu. Ya, cok ngono ae. Agak. Mangan apa? Ai karo tempat Agak ngono ae lho ngrekesi tebu yo ngene iki lho. Mamah alase ngene iki lho bola lho. Legi men, legi. Legi. Wah. Mam. Tanggal los ya ta? Ngrekesi tebu kan. Mang omong aja karo nguntang ta iso piye. Lah sing anget panas ngahalang. Panjatuh kan. Urip nang alas yo ngene iki ya bola ya. Mangane nang alas nang pinggir kali. Wah, jan josis. Ngono lho. Urip nang alas. Mangan sak anone. Manganmu apa? Frame iki? Dicari-cari kontol. Oh, dicari-cari kontol. Yo ngono. Gawe properti karung tal. Lek kowe gak mental dhewe. Apa iki? Entek papat pisan ya Allah. Emang tak pira men? Entek pira? Apa nih? Entek pira? Aku toh. Hmm. Tak siji. Tak siji. Lah Doni entek pira? Telu men. Meh telu. Lah ya meh telu ya ngene iki lho bola. Tengah sawah. Kentole ulo. Nggih ya. Lawuhmu apa? Kentole ulo. Kentole ulo. Loweling. Loweling. Cilik loweling. Lawuhe kentole ulo. Lah emang lawuhmu apa? Turuk tengah-tengah lho. Turu tengah, cok, iso turu tengah piye ya? Turu tengah. Lah iya turu tengah wis genah lho omong kok iso ora. Kok iso ya padha karo iki ya wis ngono nek omong mesti ra nggo wenah iki wis. Cah kanthi aturan. Oso makane kaya bantengan awake. Bantengane sura. Tebu lho bola tebu. Hei, lah nyapa mbok kancing jaba iki? Oh iya, nah aku ngekei sunatan sing ganteng to. Bener omonganmu, Di. Dimindol kesel tenan. Dimulai teko bangkal ya dimidul. Lek galino apa? Gak nutut musuh Mas Gedut. Tangan Mas Gedut lho wis terampil dan teruji. Tenang musuh pokok aku. Wis to, manut aku to penak. Ya, dulunya dibayar samiranya. Semangat kerjanya kawan. Karena muka kurang tidur itu lebih bagus daripada muka kurang uang. Panggah oke. Ya ya panggah toh kene waning rabi waning ragati. Rawaning ragati rasa rabi. Kecil.
Oke, Run. Pistol malah pistolnya malah mbok godekne alon ini lho malah lho. Ayo kenal dengan mau efek di sana. Oh, berarti nama dukung. Yang tembak. Tapi perasaan yang galino kan betul tenan, tapi nanti kan tidak kecil. Galino macam Kalian ada kamar. Action. Tak pamer nih sih. Wis toncong koyo ngono. Penontonnya yang gede ben mendadak. Posisi mangga madep aku, tak tahu. Piye jang kemana. Ya itulah saya. Udah pangga dulu. Apa piye wis ra yo bangga. Yo bangga. Wong golimane trambu kok. Kai ngono bladamu. Oh, bladamu. Iki mengepat. Gara-gara wong goliman. Rambut abang rong dino ra di anu. Gak diarari ya. Karo Mosok nyonyor. Satru cerita. Lewati Mas, sampean lewati. Mbak, wah, lah sing amen ayu nek lur. Yes, saya kelasnya Mas, saya kelasnya Mas, saya kelasnya. Saya kelasnya Mas, saya kelasnya. Saya kelasnya Mas. Saya kelasnya Mas. Mas saya kelasnya Mas, saya kelasnya Mas. Saya kelasnya Mas. Saya kelasnya, saya kelasnya. Saya kelasnya. Saya kelasnya Mas. Ya, pas amen mau nih. Langsung saya karena bosnya malah langsung atusan loh. Karena bosnya malah langsung atusan loh. Bosnya malah langsung atusan. Saya kelasnya. Saya kelasnya. Nah iya, saya kelasnya. Lagi kandang toh saya kelasnya lah. Saya kelasnya randang. Saya kelasnya randang. Kayak kandang ngelungi tak guride ya. Kandang ngelungi. Dul. Ini saya kelasnya. Lah piye mek ngene ta? Suara dhuwur. Jare cek soning ku sore kene kadung macar syuting e. Sonmu banter kok kene diancuk. Irino sik. Ya. Oh wiri. Ku mencoba mempertahankan semua demi cinta. Walau terkadang diri rendah terhina, namun tak akan ku biarkan hatiku berair.